dusun Tiri saha para warga dusun Tiri para sesepuh dalah dene sepuh kepareng panjenenganipun kidalang katuran jumeneng wonten sasana pagelaran Polo ngasta wujudipun gunungan inggih kaya tumuju wonten sasana pagelaran kadherekaken para warga dusun Tiri ingkang badhe sami amirsani pagelaran Ringgit Purwo Sedalu Naas. Rahayu Sabtu Nuwun sewu dhumateng panjenenganipun Kidalang Ki Agung Julianto ingkang pinijan lan ngukus minangka pangarsaning pagelaran Ringgit Purwo ing kalau dengan menika ingkang pantes katuran sagunging kahormatan. Kula ingkang minangka sesulih saking warga dusun Seduri ngaturaken ageng panuwun dhumateng Kidalang sakadang pangrawit ingkang sampun rawuh saperlu libur saha matri kabudayan Jawi kaprang kawula masyarakat wujudipun gunungan inggih kekayon minangka sarana pagelaran Ringgit Purwo Sedalu Naas. Inggih kula kanthi tapi kanthi sampurna. Inggih mekaten para rawuh para kakung sumuwun putri adicara pasrah panampi gunungan kula minangka pangan Galiworo wabili wonten prapsila ingkang kula tata tata basa ingkang kurang payu kula nyuwun putri samudra pangsami saking sasana pagelaran ngaturaken sugeng ngarsane ngatos paripurnaning kiaran nuwun.